pengen golek jamur ning ndi, Mbah? Cara mono nggone, Mbah? Gak ronggone lah. Jenengan tau nemok apa ora? Tau roh. Ngarep ndenane dicipuk Nurul entuk sakmene iki. Ning ndi? Ning Ratan. Lho enek Mbah ngono ki. Kalau mah hurukan sing tipete nenek ngene iki dikul jamure. Alah. Sampan roh tegalane sapa kuwi? Mbah ni gembek ora? Ngisore Yungju. Lah kuwi Ra aku. mengisar ya Ya. mengisar Yongju kuwi. Ya. Kuwi enggak. Ning kono. Mm-mm. Ah, sesuk tak melok Yungju aku. Nggo takok Yongju ya. Iya. Yungju nek ditakoki gak tau roh iki. Lah ndek ora ngerti. Dene saya digoleki kembang kok uduk jamur kok ya, Mbah. Mulane ra tau roh rupane jamur, enek ya ora roh. Wong sing digoleki motone kembang. Kuwi Mbah Jung kok Ya. ngisore Ya. ngono. Saurunge ngene Mbah Patrembyung. Ngene ni gembek. Gone nek gembek ki dhuwur mendhuwur munggah saiki gone kuwi lho gone Mbah Karso. Nggih. Oh iya, makjune Kang Karim ndek iki ngomongnya ngono ngene sawiyah. Ya kuwi enggak. Nggone. Walah, guys, besok guys tak video guys nggone jamur rumut nak pengen roh. Oke guys, terima kasih. Paranyar Baru panen. piro ki? 13.500. Sing kotoko kae 14.000. Nah iki kan karuan nyir lagi panen. Kok kotoko. Kotoko bareng ya ning sagak sake andinge. Iki. Lah itu dari toko itu 14. Iki kawak dari Mbah Saryono. Iki Yo kawak. kok sampean kawak dek nang kaki kok. Lho ayo tak kon nyelepo kuwi ya anyar. Padha mbek iki. Sik. Duitnya diendum, guys. Mbahnya duitnya diendum, duit saithik diendum. Iki beras. Nggih. Oke. Kasule Katulnya itu dikresek abang, medun 1.000, 3.500. Sing 3.000 kuasar tapi entek. Nggih. Oke. piro ki mang. Iki njuk berasnya pira, Mbah? Mbah kek beras. Sak entuke. Oke, baik. Sik. Sik. Digoleki. Jek uman apa ora? Iki nek 5 kilo untuk sak piro ki? Oke, katulnya 20.000 5 kilo. Terima kasih.